nyosor gitu loh. Oh tipe tenang aku. Mandi tenan dok. Wis. Brengose piye, brengose le. Lah. Ijat sing larang brengose kuwe ya. Ya. Untung puput gak dadi sinden. Carane dadi sinden kanggoan mic. Lah. Lo. Hei. Salah mantra. Kayak ono nele. Lo. Aduh iki salah. Kayak ono nele. Aduh, biung. Didungane nek didung. Jaluk nang Pak Bun. Lah, didungane Pak Bun. Lek kuwi mandi. Tenan. Kena panake lho, Pak. Tenan. Enak yang tua. Bersama orang tua. Ya ngono ya. Coba. Ayo. Sawat ke. Kesenengan lah. Was. Mata nih sing antep aku jare. Meneh. Nyapa? Meneh. Piye? Bablas. Didungane le. Nyati ingsun mata kaji ku Ajinomoto, dan mlebu wis kemantel le marang kowe ya le slamet le. Wis, lek iki mandi le, tenan le. Aja manake iki. Sing wedok gruak. Sing wedok diatel dadak. Pelecehan nih Mas, pelecehan. Gruagas. Kok ngedeni sing wedok iki? Disebur. Terus piye ngono kuwi? Ayo. Suka yang tua. Pengen balik. Pengen balik. Sik kalau yang tua kelambi putih ayo. Ya, iki lho. Ayo. Itu, ayo. Ayo. Sama utune. Ya. Kuwi no sik Joko tenan. Iya. Asli kuwi sik lanceng kuwi. Dia niku keri-keri tenan lho sampean niku. Om. Delok tak berbunga-bunga lho wonge. Ya ampun. Salting wonge lho. Gak iso turu iku malah. Aja, lek kowe sing ngono nangis kok cedak. Pun kowe gak iso turu kok, Pun. Tenan asli gak iso turu, Pun. Aduh. Dodok, Pun. Oh. Wis ae le, bacotke le. Apa neh? Piye meneh? Wis ra gawa usus meneh. Apa neh? Golek sing sunan. Aja, bahaya. Kate mbok opane. Kate mbok apa? Cik. Alah, cak-cek barang. Cik. Ngomong ngono. Mike kuwi kok aja mbok kok balik lho. Ngomong ngono gak nyang. Biasa iki. Sinjen gon balik mik. Gak nyangoni oleh sembako. Piye, Mbak? Sampean go balik mik iki go balik HP. Lah iya. Mas operator, ini nanti miknya bawaan pulang ya. Ini nakutnya tak bawa pulang. Anu Mas, iki soalnya tukang gawa mik, Mas. Heeh. Oh, ini yang sunat. Tak kiyang.
jenenge Mas Heri. Mas Heri. Mas Heri tahu. Mas Heri. Ibunya siapa? Bu Heri. Oh iya. Mas Heri, Bu Heri. Iki. Lah, heeh, betul kuwi. Mas, bojonya dicangking dulu. Bojonya dicengkiwing, Mas. Kuwi Mas Heri karo Mbak Heri. Oh iya. Ngomong ngono. Mau jangan punyane apik aku pengen besamu. Bu Heri, Bapak Heri, ini tak bejani toh. Tak bejani piye toh? Tak kandani. Tak kandani. Ini tadi aku lewat sini. Wes ora ada bahasa. Iso Jawa ta? Madura. Oh, Deremak ya. Deremak dia. Iso. Ayo siji telem. Saya taput. Tak warai. Apa ta? Cara Jawane awakmu cantik, ini iki Madurane ngene. Piye? Mbok eneng gak motak. Hah? Mbok eneng gak motak. Mbok eneng motak. Heeh. Kuwi ngono artine kowe ayu. Oh iya iya. Heeh, mbok eneng motak jane. Apa sih? Aku besok mau nikah sama orang sini biar bisa bahasa Madura aja. Ketok kowe. Ayo yang mau sama aku. Hah? Heeh. Ayo silakan Ibu, Bapak. Mau kon nyapa? Iya, njaluk bisi ana dompet keri ora? Heeh. Ayo salaman dulu. Siom depan. Ibu aku cantik tidak Ibu? Enggak apa Bu? Bu enggak motak ya Bu, cantik ya. Apa sih? Iya ta wis. Heeh, motak itu cantik. Iku ta wis yo. Heeh. Iya biar yang sing bisa bahasa Madura marine kelendai. Motak piye sih? Iya. Mungkin Bapak Ibunya mau minta lagu, boleh? Apa tole mau minta nonton? Oh, bunuh diri ya. Mau bunuh pedot, mau bunuh diri, mau mati aku, Pak. Mau. Yuk, dulu pedot. Sampeyan singan lho. Oh iya. Ayo, Jo. Iya. Tresno pegon. Ayo Le. Tutu
Bapak Naim menikmati. Wah, tenang. Yo yo. Ha. Ye ye. Slow low. Ha ha. Slow low. Ha. Digendong, gendong, gendong, Gendong. digendong, Ayo. digendong, ayo digendong, Aku ingin gendong, gendong. gendong, aku boleh ganti gendong, Eh. ayo digendong, aduh, gendong depan, aduh piye toh, ayo digendong, lah yo, gendong, gendong, loh, kuale, kuale, yo, gendong, gendong, ayo bubut, gendong,